Mukaji Kendal Bulur Tulungagung, monggo. Sang Pati Sigra anata baris nyawi dikumala dampyak kumragut lambai krapyak lan watang anggati larang abai sorak ego moro lalu kita sesarankan kalian Mas Gugun Group saking rokok PS gesian Tulungagung. Woi, ini monggo Mas Gugun matur sembah nuwun kanca-kanca PS rokok retek bentar. Ya pirati datang ketuban pancen kepenak tenan Mas Gundul. Ayo kaya apa langkah prigelaning para satriya-satriya dalem menika Turangga Jaya bendera tandha wis kumitir kumalang Goporo sarane tan ana wadya ingkang katitir sedaya pirati padang iya iki satriya-satriya gemo lan uga satriya cilik Mas. Kang Angasta busana pethak ngandhapipun cemeng man ya man ayo. Pancen kepenak man pancen kepenak ger. Hoi. Oh. Oh. Aus. Hey, ho, hey, ho, hey, ho. La la. Siji-siji diaturke ya man. Pancene penak banget Anggara Audio matur suwun dalah. Iki Anggara lho man Anggara. Dulure dhewe ya dulure dhewe. Sing nyomret sapa pitu? Dalange cilik Tulungagung saiki sampe glogok jaran tenan iki. Ayo Kang Tris. Kakak masuk dek. Yuk. Ya. Yuk. Ayo le.
Ugi diapun aturke malih yo man karo sapa nggih. Kanca-kanca turangga sakti muda. Bakul lampu saiki. Yo. Yo. Meh. Menak ngene lho, Ger. Yo. He. Oh. He. Oh. He. Yo. Oh. Nah. Yes. Ya. Alam baik. Besok belajar karo Mas Tito. Ben kepenak gulung nget. Woi, iki cilik-cilik ning kesetan. Ayo lo Ger. Yo. Woi. Iki kembarane glonot iki. Sayange glonot dene iki. Yo, bus. Yo. Nah. Ayo ta. Gue lah yang ini iki kesenenganku iki. Wes kenapa gue golek duit. Keluarga besar dari Krido Nanggolong ya rabu banget dalam mereka batu. Wes yo. Kegaturan pinarak Mas Inggar. Wonten ing dang punika sugeng amirsani turun Jaya. Yo. Wah, ya iki alon le. Aja dipetuti aku. Lah, ya ngono lho. Wah, saking gesine, saking semangate. Ya kene iki lho. Ngene lho Mas Momo, Mas Momo. Arep Dek Fadli iki mau ya. Mas Jepri ramu, mandyo kok gak ketinggalan Mas Jepri. Oi, ayo. Ada anak yang mencari ibunya. Namanya siapa Pak? Namanya Pak? Tolong bagi para pengunjung yang merasa anaknya ketinggalan, tolong. Ini adiknya di sini menangis mencari ibunya. Tolong bagi para pengunjung, ibu-ibu ataupun bapak-bapak, ada anak yang mencari ibunya. Ini namanya saya juga nggak tahu, dikarenakan adiknya nangis. Kok ada anak adit ini? Hei, monggo. Gini Pak, dibawa di atas panggung aja, biar ibunya tahu. Oh, iki Bu, piye to Bu? Ngene kok tak pek, aku ya butuh anak lanang jane ngene iki. Hop. Nggih, matur nuwun. Ya, yo. Hei, lah. Yo. Hei. Halo. Yo.
Sing lor dhewe iki sapa Pasu? Kembarane glonot. Ricik gum ricik kremise wos teko sadelo maneh bapane wos teko nyangkake aduh rika napa bungkus petani sapa Tito iya iya jenenge sing lor dhewe sapa kuwi iki lho ora iki tak pirsani kaya glonot cilikane. Zaman biyen, zaman biyen. Ya. Lah sing judul dhewe kaya sapa ya? Cilik ning cara manuke manuk sikatan iki. Kok iso? Lincah. Oh ngono. Oke. Ayo. Iki sing mburi dhewe iki ya kaya Tito. Sing iki. Iki gemoh. Gemoh. Kaya cilikane sampean. Makasih. Makasih Kakak. Goyang sithik. Bunder. Jaya.
Siti, Ringo Siti. Oh. Di Abel katuran pinara kanca-kanca saking Bandaran Rawuh Tegal Priwa. Kanca-kanca budaya sesarengan lestari budaya. Oh. He, he. Oh. Ayo nduk maning kaya ngapa aturno ireng manis. Ayo neng, ayo neng, ayo neng. Ayo. Iya, Tak iya. baturane aku batur ito. Oke Pak Tri. Ben apik ora iki? Sering dolan ning omahku perlune mung sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno paraga kelingan ireng manise Dik maning mong jalaran perpisahan dipaksa omah-omah wong tuane tresnaku ra bisa ilang marga kelingan ireng manise mergo kelingan ireng manise sampeyan. Sesarengan turun ke Jaya, aduki kanca-kanca YouTuber matur nuwun untuk semuanya. Mas Huda. Yen kelingan lelakonku jamane nalika ing paulangan aku duwe kanca putri kapya ayu lair lan batine ananging coba ora bisa urip bebarengan sanadyan aku wis pisah janji tresno lair batin kelingan ireng manise. Oh, hey, yeah, opa. Goyang Siti, sos.
Yo, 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 yo. Hop. Nggih sesarengan kalian Anggara Audio lan ugi Mas Sutris KSS Audio saking Dudan Gundang matur sembah nuwun. Lawuhipun anupi kanca-kanca. Nggih. Karo mojo Pak Tris nggih. Karo mojo Dik Tito. Ayo lo. Kang Tur, Kang Tur. Rada rene. Yo wing. Aja ngono wae tolak tolak samar disawang kancane aja dipikir sing lagi nyindir aloke wong ora bondo Yo mojo. Yo. Sing padha dulu ayo maca lakon kanjeng semake. Ayo. Ah. Hey. Nah. Hop. Ya iki Turangga Jaya man. Alon wae yo ngger. Alon lan uga ditata barisaning Pramadya Bala sampun wujud saking alun-alun man. Iya. Awas awas awas. Yo. Ya, ya, ya. Hera hera hera. Jroning sepi tengah ratri nanya masa jalaliwa betik toloso sayamu ayo bareng tak kandhani bangun jiwa bebayang. Jalaliwa becik toloso sayamu ayo bareng tak kandhani bangun jiwa lan bebrayang.
diaturke sesarakan dalam menghibur para penonton. Wonten Karangkates Mbak Astu. Akine Kang Katon Sumribit. Aku ora mengandani. Heeh, dikandani kok buri kene ra apa-apa. Bagus, matur suwun lho, bagus. Sak bibar ini langsung ke mawon Mas Gundul penyempatan putra Bapak. Oke, goyang sini. Lir-lir tandur ewe sumilir tak ijo royo-royo tak sanggo ketan. Ho. Ho.
Ayo. Mas Menyok. Hop. Nah. Oh. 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 Hey. Yeah.